Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Kepala SMA Negeri 3 Sragen ingkang kena bekten, Bapak lan Ibu Guru sarta staf tata usaha ingkang kula hormati, sarta kanca-kanca siswa SMA Negeri 3 Sragen ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo kita sedaya ndherekaken manjataken puji syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Agung amargi Gusti sampun paring kasehatan dhumateng kita sedaya. Wonten ing wekdal menika keparengan kula ngaturaken sesorah ingkang dinen pahlawan. Pahlawan yaiku wong kang wis berjuang nggo bela negara tanpa mikir urip patine dhewe, sing penting negarane kuwi merdeka. Kula badhe ngaturaken salah sawijining pahlawan yaiku Ki Hajar Dewantara. Ki Hajar Dewantara lair wonten ing Yogyakarta, kalih Mei 1889. Lair saking keluarga bangsawan Ngayogyakarta. Panjenenganipun kagungan asma asli Raden Mas Suwardi Suryadiningrat minangka tiyang ingkang lair saking keluarga bangsawan. Ki Hajar Dewantara kalebet sae sanèsipun awit saged ndherek sekolah wekdal punika. Panjenenganipun namataken sekolah dasar wonten YLS Eurips Legia School saha saged nglajengaken pendidikan wonten Sekolah Kedokteran Stovia School Thought of Leading Fat in des Artsen. Ananging boten ngantos tamat. Awit panjenenganipun sakit tanggal 3 Juli 1900 Ki Hajar Dewantara lajeng damel pawiyatan luhur taman siswa wonten ing Yogyakarta. Dasar-dasar ajaranipun Ki Hajar Dewantara ingkang dados panutan wonten ing taman siswa inggih punika ing ngarsa sing tuladha menawi dadi pamimpin maringi tuladha, ing madya mangun karsa, wonten tengah damel semangat, tutwuri handayani, wonten wingking maringi semangat. Sasampunipun kamardikan Indonesia, Ki Hajar Dewantara nate dados Menteri Pendidikan, Pengajaran saha Budaya Indonesia. Wonten taun 1957, Ki Hajar Dewantara angsal gelar Doktor Honoris Causa saking Universitas Gadjah Mada. Tanggal 28 April 1959 Ki Hajar Dewantara sedha lajeng dipunsarekaken wonten Ngayogyakarta. Ki Hajar Dewantara dipuntetapaken dados pahlawan nasional taun 1959 lumantar sarat keputusan Presiden Indonesia. Mugi-mugi para pahlawan isa tenan ing alam akhirat lan kita sedaya saged ngurmati jasa pahlawan saha bisa ndadekaken bangsa iki kang dadi